bubuk asmara. Kok nggo anteng eram ngene iki lek gawe piye jane? Telek. Dekike kuwi wetengen. Kuwi cilikane ditubres kanggo drei nong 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 ngene. Panas-panas mlaku orang gawa payung sandale diseret lamaane mentung Surabaya geger musine Madiun Madiun Jakarta. Sekali lagi. Panas-panas mlaku dalu Mbak Sasa. Sugeng dalu Pak Git. Nggih, ada pepatah tak kenal maka tak Sayang. Tak antemi. wah tak antemi. Sayang. Kaya awake dhewe, engko awake dhewe kenalan nek awake dhewe iki ngono. Apa ngono? Kan awake dhewe sok besar melangsungkan. Melangsungkan apa? Awakmu mosok ora krasa wingi wis tukar ngono kowe. Tukar apa cincin? Lho tukaran wae iki. Nggih. Mbak Sasa, pidalem saking pundi Mbak aslinipun? Kula saking Jawa Timur Kediri. Kowe kedirine pundi? Kedirinya Kandat. Kandia. Nggih. Peh tak kandat ya. Nggih. Tak Kandat. Nggih. Bidal saking Kediri jam pinten kala wau? Jam 10. Jam 10. Betul. Nggih. Sembah nuwun Mas Noval, Pak Kaji, Wartoyo. Wah, wis ngrawuhke artis-artis Jawa Timur. Masya Allah. Terima kasih banyak. Mugi-mugi pinaringan rezeki lancar. Amin. Awet no. Amin. Tambah napa melih iki? Ya wis tambah berkah. Tambah berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dalu menika ingkang nyiarke YouTube kejaba YouTube Sigit channel. Sigi channel. Nggih, SIGID kalau mau channel tak tilik mau ono 2000 pira 100 apa pira. Iki disiarke live streaming 10 channel bersamaan. Lho. Jadi malam hari ini dunia maya iki isine gur Batu Ragung. Oh, ngoten. Nggih. Liyane ra ono wong delok TV wae ra ono. Delok iki Pak Sigit pentas karo jenengan ning Sembatoraku. Asoy. Requester banyak kalau saking panitia Mbak Sasa nembang lagune Denok, Mbak. Deno Wah. sik. Denok. Siap. Denok ini menceritakan tentang nopo to, Mbak? Tentang Kira-kira isinya lagu tersebut isinya bagaimana cerita isinya itu. iya ceritanya. Ceritanya. Nggih. Ceritanya mempunyai anak perempuan. Perempuan misalnya aku bapake kamu anake misalkan. Aku mulai duwe bapak jenengan no. Wis to iya ngono lho. Iya ngono lho. Ya, Nah. ya wis kalau manut mawon. Nggih ngoten. Terus diciptakan lagu Heeh, Deno Deno. niku, Oh, betul. Oke. Tes vokal. Tes vokal. Iya. Oh, Mbak Sasa kok mau tes iki sak munine wis apik. Bocah iki. Biasanya kan diiringi orkes. Nggih. Malam hari ini nuansa beda, Mbak. Betul. Bersama gamelan. Betul Nah. sekali Masya Allah. Luar Nadanya biasa. agak tinggi sedikit ya. Boleh. Bes. Oh nek Jawa Timur iki wah tenan Jo, sinden-sinden iku wah lala. Penyanyi sinden mesti Kediri, Tulungagung, Blitar, Ponorogo wis Kathah. pring diogrok-ogrok wis metu sindene metu Walah, penyanyi. Pak. Jenengan kok tak ogrok-ogrok mesti engko metu sindene Pak iki. Kene iki. Kaya diogrok-ogrok ngoten to niki. Ibarate iki saking akeh iki kaya Ngoten ngono. nggih, betul. Nggih. Yo ngene Banyak penyanyi melu wayangan yo kostume ngene iki aku seneng. Nggih. Kebaya modern. Nggih, Pak Dalang, Masya Allah. Pak Dalang niki wau sampun dahar. Sampun Mbak Sasa. Sampun kalih napa? Kalih cumi-cumi. Cumi-cumi. Cium-cium. Jenengan mau semaem karo apa? Jenengan mau semaem karo apa? Jenengan riyen sampun daharan. Kula wae mboten? karo Bandeng Presto Juana. Oh, ngoten. Jenengan karo apa mau? Kula kalih napa niku iwak napa sing warnane abang. Wah, ayu-ayu ra roh iwak. Lho,
Ke mau ki enek ndek nggone dhuwur meja ngoten kuat ah. Iku sisane kucing. Wong utuh kok sisa. Iya ta iki. Iya. Ora Lagune mungkin. Denok nggih. Nggih, insyaallah. Salam kagem Bu Lurah Bu Tantri. Nggih, Ibu, selamat malam Ibu. Masyaallah. Ugi kunjuk Mas Noval, Pak Kaji Wartoyo, Pak Roni, Ketua Panitia. Nggih, Juragan terima kasih Indok. banyak. Sapa ngerti jane kudurunge disangonin telur. Telur. Iya. Iya, Masya Allah. Bi engko mulai digawani pirang. Dok. Supaya ben awet kondok sak pitike. Yo bener masuk. Ternak Dicoba ning pakai omah. gamelan nggih Denok nggih. Nggih, Oke. insyaallah. Yo coba kaya ngopo? Cakraningrat Rembang bersama Mbak Sasa Arkisna. Jo di MC ini Jo kowe MC. Niki elek-elek dicampur sari niki, jolang niki. Kok elek-elek apa iki? Karo Cak Mat kancil kene melu joget. Kene. Anu sih. Ngeten iki yo. Ndasmu sing rada apik nyemsini ya. Kene. Bayu. Ya, insyaallah. Niki pacarku lho. Meh, Pacarku. pacarmu. Bayu. Milih pacar kok sing ngono ta iya. Loh, kok ngono to sampean? Aja ngono kuwi ya pilihane wong tuaku. Bayu. Kalah. Pedhot sampean rek karo aku. Apa? Sampean malah lagi teko diunekke karo papake kene, grup kene. Piye? Jarine dagelane kok merongos. Ora apa-apa, awakmu milih pacar kok ganteng jajal. Iki ya. Ya, Nggih. piye? Iki ganteng. Duwike sithik. Ya. Tuh. Iki elek. Duite ya akeh. Duite ya Utange sithik. akeh iki. Utange akeh. Nggih. Kula wau mriki nderekke pake. Heeh. Kula dugi to nderekke ngiring keng Jawi mlebet tek. Penonton sing pirsa niku sorak, Pak. Piye sorake? Wah, bintang tamune teko. Heeh. Sing ora ngerti, malinge kecekel. Wah, aku mau dilokke. Mas sampean ajeng nebas dondong ngono. Pancen potongane kaya Di penebak. MC ini nggih, Jo. Ya. Aku lagune sing joget ben Cak Mat. Nggih, siap. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sinareng Cakranira Campur Sari. Dalu menika wonten Denok bersama Sasa dan Mat Kancil. Kuwi nek campur sari kaya orkes gede ning panggung ning alun-alun basa Indonesia. Nganggo panggung reging. Rejing. Reging. Ya. Tulisane Riki. reging kok. Coba kuwi. Cik. Kaya Mas Bam. Selamat malam apa kabar? Woi, Biasae untune iki rasah dijok-jokke. Iki terae wis ngene kok. MC dangdut ki suarane gede, Jo. Contone ngene. Yo, masih bareng bersama Cakraningrat. Yo, ngono coba. Ngono. Yo, kurang gede. Yo, gede neh. Yo. Nek. Ya kalau malah medeni cah cilik-cilik kok. Ya wis ora usah di MC. MC ini Yuk. Oke. Yo. Pada malam hari ini So. bersama cantiknya Jawa Timur. Siapakah dia? Ada Mbak Sasa bersama hadirnya Cakraningrat. Yo. Cakraningrat. Goyang Mas. Sing asik ya, Dek. Asik. Sayang. Dewe burung nopo bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir
asik. Ojo kuwatir sayangku ning kowe ora iso diseper ora bakal ora bakal Bersama Cakraning Raja Indonesia. Mbak Sasa. ayo sayangku Oke. Berdua karo Mbak Yosi ya, Yos. sayangku sing ayu dhewe taloro apa bakal Mbak Saina. Ora bakal luntur, ora bakal bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu Goyang yuk Sasa. Ora bakal Jok ini Terima jangan. kasih banyak. Bagaimana Mbak Sasa perasaannya pengalaman bersama gamelan? Anu rada ndredeg. Ampun redeg, mungkin nek kulino lah penak-penak. Nggih, insyaallah. Mungkin nggih niku mawon. Dereng kulino. Wah, anggere kulino pun penak-penak. Pokoknya melu terus Mas yo prei melu terus mungkin sampe. Ya ora ta. Kula nggih nunggu kalingan mawon to. Pak Ikit pun gadah nomor jenengan. Oh siap. Sampun to, Pak? Sampun, sampun. Kulo niku Tak nomere kira sok sampean ngapus. nomere sapa-sapa tak simpen. Ngoten. Nggih. Nggih. Soale ngeten, Mbak, nek penyanyi niku wates umur pira ya 45 niku ketoke regenerasine iki sore akeh. Nggih. 45 niku jam terbangnya merodok suda. Ngoten. Ini nek presiden mbok nganti umur 120 niku tetep payu terus. 120 niku nggih. Nah, sinden sepuh ngentut tok ngono e payu. Contohnya siapa? Ana we kon tanggoku wae. Sapa? Tanggoku. Umure 120 ngentut tok payu nggo sinden uni. Sinden Uni. Nggih Mbak Sasa saking Kediri. Wah kanca-kanca Kediri pancen sinden Kediri ku oke kanca. Hebat. Muncul-muncul kabeh Mbak Ah, Nike, nggih. Mbak Lintang, iki Betul. cilik nang Mokimora barang lho akeh. Kuatah. Kuatah. Nggih, hebat-hebat. Betul. Kediri nggon sinden. Lah iki genti sing iya iki Mbak Ani. Nggih, Mbak Ani. Siap. Iki anu calon. Niki tulung agung niki. calonku iki. Calon apa? Calon kuwi takoni dhewe kok sini Ya, ya, ya. sayang, sini sayang. Ah, Mau Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal
Wilujeng dalu Pak Iki. Dalu Mbak Ani Kusuma. Nggih, alhamdulillah dalu menika sowan wonten desa Sembatur Sembatur Agung. Agung, Sembah menika lak sembah syukur. Nggih. Tur menika katur. Agung menika mringyuang agung. Heeh. Sembah syukur katur kunjuk mringyuang agung. Awakmu tak warai pisan kok iso to sayang. Kan aku Gayane. mbok privat ndek iki kan. Lho, sampean kok terus nemplek kono. Lho kene ta. Gak kowe mau cemburu mergo wis tak tolak dhisik, Mas. Oh, ngono. Aku kan milih sampean. Ah, Lah sampean wong kuwi ya tipakku kok ya. Loh, Dek Sasa, nanti kalau kita honeymoon kita pergi ke Amerika ya. Boleh ya, boleh. Alah tegalan kidul kono ya, Mas ya. Awake dhewe ne Tegalan Kidul kono wae. Keluarga Alah, kere. Keluarga kiri, apa Dek. Nanti kalau kita habis menikah, Nggih. kita bulan madu, paling enggak kamu mau makan apa sayang? Aku mau makan sotong balap. Boleh, nanti Ya. ada pizza juga. Pizza? Hamburger ada. Hamburger. Awake dhewe engko ya hamburger karo pizza ya. Lho, kowe kuat tuku. Ngenteni sisane kono Pak. Aduh, Ora lho, Mas. Mosok kono lho sing lanang. Wong mosok sak untu sak cangkem kok gisul kabeh. loh, ngawur Dek ngelokke jare aku merongos. Iki mono ora iku sing kemunduran. Lah iya. Sayang awake dhewe keluarga sederhana ya. Sederhana. Kita nanti kalau honeymoon, Oh. minumnya paling enggak ada whisky. Oh, iya toh. Ada yang mahal-mahal ya. Iya betul. Apa kono ki? Red label, blue label ya sayang ya. Awake dhewe engko ngombene teh sisri. Ora, banyu tajin ndek ngisik ning kulkas. Sing mare watuk. Angel. Banyu tajin. Mbak Ani Kusuma. Nggih. Asli pidalem saking Tulungagung Tulungagungnya pundi? Campur darat. Walah iki nek dikon jaranan kondi. Kondiang Tulungagung Mulya Lantinoto ya niki lho. Nggih. Sayang jangan jauh-jauh dari aku. Oh, enggak sayang enggak. Alah, modelmu kijing ya kok. Bala. mikir rada-rada sithik, Mat. Nggih, Menimbang karo sareng Jolang. Nama pancene lambe tua, Pak. Ngatur wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Sembatur Agung, mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayan. Ing pangajab mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Sing bakulan ya dagangane laris. Amin. Sing ngopeni sawah ya panenane apik. Sing pengusaha. Tambah meningkat. Wah luar biasa wau wonten dalemipun Bapak Haji Watoyo. Watoyo. Nggih, matur nuwun. Sembarang wonten Pak Igit, Nggih. wonten polo kependem, Kathah. wonten polo gumandul, Oh, iya. polo cemrentel nggih Aku kathah. ngono Kathah Pak Igit. Aku nek Mas Hadi mau ya ana. Apa? Gantelan lawang sing Lawang. endhek sing dawa. Iya ya layak kuwi sing maju untune kuwi grogoti rantek-entek. Nembang Mbak Ani nggih. Nggih. Nembang, sayang. Aduh, sing nembang kok iki Julang wis tukang nggawa tukang joget iki Mat. Nggih, wis kula nderek ketok. Nah, Oh iya. tukang joget to? Nggih. Ndengi arep tak gawa ning mahku arep tak nggih ganjel lawang Pak Igit. Loh, Datek ora. Aja. Apa? Badah remote. Heeh. Lagunipun napa Mbak Oh, Ani? wonten pamundutan saking Bapak Hong saking Juwono. Nggih, Oh Juwono. nggih. Nggih, Menika wau. request nggih kathah sanget kula wonten ayang-ayang, wonten ninggal katresnan, wonten lestari katresnan sejati komplit. Nah, Nggih ninggal katresnan Oh, mawon. laguku banget. Iya aku ki sakjane yo pengen ninggal katresnan karo warga masyarakat Sumber Piye sih? Sembatur Agung Sembatur kene. Agung. Sayang Deloken, sayang. Gak Sayang deloken to kaya Iki ngono gimana? kuwi lho. Rumah tangga sebelah kok umpane kok walai ngono. to. Alah yo, antene sing wedok ngetek gek sing lanang gatel. Ya yo, kene ancen keluarga. Anane oleh yo mergo ngetek. Nek ra ngetek yo ora oleh. Rumangsane. Jangan saya. ora entek ora oleh. Aku seneng anggere nang wedok omong ngene sejan wasis ketok kulino ngrasani kancane. Ya. Boten. Mboten. Boten. Engko nek ngomong karo terus kandhane karo kae terus ngomong Boten nih. Boten keliru maksudnya nggih bener. Awakmu kok Aku karo cah wedok iki teliti anggere entek-entekane kaya sengo-sengo suarane ngene kuwi kulino ngrasani. Mas iki ngrasani apik. Apik. Nggih kulino dirasani nggih ya. Ngoten nggih. Biasane nek suarane saya lirih niku saya akurat, Pak. Ninggal katresnan digarap jaranan beri. Wah, nggih, Tulungagung kok Pak niki. Oh, iya. Jaranan kok putra jaranan. Mbak Sasa badhe legan apa tetep nderek jaran?
Sembarang. Oh, sembarang yo melu jaran no, Melu melu. ora penak kok. Nek wajahku ngrusui kamera. Mboten lho. Ayo. Semangga. Coba kaya ngapa? Ya. Ninggal katresnan. Ayo joget, Mat. Mikir seleke, Mat. Pokoke kowe omongan sithik-sithik ae. Yang penting joget. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan. Dados. Oh, sik kendhange diganti. Oh. Ki mumpung Mbak niki asli saka Tulungagung. Wah iya. Yogane luar biasa Pak Ikit niki nggih sedaya pun gadah pacar. Pun, iya. Pun. Pun Mosok pun duwe sampeyan- anak niku Denan. Lho nggih to? Sing dereng payu niku sing mung sing bonang. Oh, Niku lah umur 38 mung dienggo nguyuh. Karena banyak pilihan. oh gitu, bingung. Banyak pilihan apa. So anak-anaknya tak tarik, "Adek mau punya mama baru ndak?" Ngono kira-kira gelem apa ora? Alah. Oh, nek anakku langsung muni gelem. Aku dadi anake Hani ya gelem. Bu. Apa, Nak? Emi. Eh. Iya, guyon-guyon. Sampun Mas Rangga. Coba kaya ngapa trompete garap jaranan Wediri kena Tulungagung kena campur mumpung Bani Kusuma. Yo ninggal katresnan dados. Yo. Yak. Badian. Mbak Sasa sakit enggak? Umpat so. Kleng.
ya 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 ya. Yo yo yo. Ninggal katresnan sampun katur mugi-mugi tembang menika saged dados jampinipun sayang kagem warga masyarakat Sembatur Ragung Pati Jawa Tengah. Weh, dian pangger jaranan sing nembang karo sing joget Hani Kusuma. Wah, ora kaya Cakrane Krat montor-montor kaya Sekar Gadung. Jarane kaya urip tenan. Jarane. Gitu, nek Sama jarane menika iso. mungkin napa? Mbak Sasa kok lho pundi Mbak Mbak Sasa? Sasa Iki, Kak. pundi? Oh. Wis tak omongi to. Akeh sing ngajak foto to niku Iya. wae. Mboten. Wis tak Oh, omongi. anu klepe bocor. Iya, wis tak omongi mimik limun terus iki Bapak. Iki Tulungagung. Tulungagung Kediri Gun Sinden. Ngene kula iki sakjane ngofan kalih sinden-sindene jenengan. Masa Lho, niki iya? nek lho jenengan niku pripun? Lek libur-libur ngeten nek libur sindene Pak Igit, Masya Allah tabarakallah kados Mbak Eni ngeten niki. Alah, alah, Mbak alah, Eni alah. nek prei iki Piye? angon bebek. Iya. Jenengan nek enjing Heeh. daleme Mbak Eni wis mesti ambune wapek. Lah. Nggih. Tenan. Lek Mbak Yosi, wah Mbak Yosi niki. Napa, Mbak? Mbak Yosi niku nek prei deplok napa jenenge emping. Emping. Minjo. Wah, deplok terus sampai apa Saking kaya bedinane. niki teko dodolan emping. Ping. Mriki tatone gambar emping. Iki dudu tato Nah, ping napa? kae panu. Eh, Kuwi mbiyen yo pernah dadi tanggamu, mbiyen yo kok Blitar terus pindah Tulungagung. oh nggih. Nggih, wonten Niki nyuwun pindah. pangapunten macange Yulimbo. Apa? Wonten dawuh bilih Mas Nopal ajeng minggah wonten ing Cocok kali Pak Kajiwarto ya. Inggih. Oke, mong Inggih, karo Mbak inggih. Sasa jumeneng ngene. Oh, inggih, inggih. Monggo Mas Pak. Noval karo Pak Kajiwarto ya monggo. Tuduk Oke, tuduk monggo tuduk Mas tuduk. Noval kali Pak Toyo. Nggih. Monggo Mas Noval. Kalian Bulura. Kalian Bu Tatri monggo derek. Monggo Bu Lurah, Mas Noval. Pak Toyo monggo. Langsung. Monggo. Monggo Bu Lurah, Mas Noval. Mas Noval. Wah, sembah nuwun. Pak Assalamualaikum Kaji. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Kaji. Yang terhormat Bapak Dalang Sikit, Nggih. sedaya warga RW kalih. Kula minggah namung badhe ngaturaken inggih menika mugi-mugi pagelaran menika saged barokah Sembatur Agung. Amin. Amin. Petanene menjang saged panen, Amin. mboten nonton nomo, mboten nonton nomo tikus nggih. Nggih. Cekap semanten lan kula minggah badhe nyawer mbak-mbak menika. Wah, Terutama Mbak Yosi nggih. Kok yo malah Jenengan mboten usah ya? alah jenengan iku mosok kok yo ora ketok to. Pun mriki kula betake nggih. Ya ya, nggih. Pak Jiwarto ya sukses putrane ya Pak dadi Toyo iku yo piyai sik kabeh. nganggo ngono barang ngono. Kok malah Mas Noval kepengin ngono. Nggih. Matur nuwun sanget. Mas Noval malah kepengin ndah iso. Nggih. Niki monggo panjenengan Didum kanca-kanca yoga. Lah. jenengan monggo mungkin ambek nggih nggih. Oh, Pak liyane Haji. jate Mas Noval. Mas Noval monggo kersa. Jo, Mas Noval iki anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah Nggih. saka Partai Gerindra. Gerindra.
Dapil Pati Rembang. Weh. Oke, nggih. Nggih. Monggo Mas Noval. Badhe paring dawuh napa Mas? Dawuh Noval? napa malam hari ini khususnya warga Sembatur Agung. Nggih, mugi-mugi warga Sembatur Agung saged terhibur. Nggih, rezekine saged tambah. Amin. Pintu. Insya Allah nanti ke depan bisa diadakan kegiatan-kegiatan yang lebih positif dan tentunya untuk kemanfaatan dan kebersamaan warga Sembatur Agung khususnya. Amin, amin, amin. Pun Muridku pintere ngene Jabar iki. Oke, jenengan iku kok iso. Wah, elok-elok. Nah, memang ini masyarakat luar biasa dan menyambut dengan antusias. Terima kasih atas nama panjenengan pribadi kagem sedaya warga. Monggo sakmenika sambutan sampun rampung. Lah pripun lah penake ngoten di kersane warga. Semangat nggih pripun. Miki kula betake mawon. Niki wau warga sing nggih pun usul. Pun ngantuk Mas. Diteruske mawon lagune. Oh nggih diteruske mawon lagune lah sakmenika monggo. Badhe mandhap nggih. Nggih kula izin mandhap ajeng nyumbang lagu ketoke suarane kok sae kayak Mbak Sasa. Ampun nek nyumbang lagu. Mau diteruske Mbak Sasa. Nggih niki lagu mun do duwe kathah sing dereng duwi. Kowe iki aja nyuwun dhuwit Mas Noval. Aku iki lho rawani. Lho mboten nyuwun kula. Sembrono. Pun jenengan niku namung guyon Pak Kaji senengane nyontoni kok. Nek arto kathah kurang kathah. Nggih. Syukure sing ditambah. Alhamdulillah bersyukur ya Allah malam hari ini ajeng ditambahi Mas Noval ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Allah. Nggih. Nggih sembah nuwun Mas. Pokoknya positif nanti untuk tahun ke depan diagendakan untuk yang bermanfaat dari seluruh masyarakat. Thank you, see you next time. It's okay dan Jeng ben nganu Mas Noval kula jak dolan ning gone Jolang niku. Cedhak omah kula ya. Oh Mas Noval ini ning sambungan bola-bali lho, Jo. nggih. Heeh. Niki dadi sok tak jak mampir ning omahmu. Nggih. Niku omah niku nggih markas niku elek-elek ngono tokoh niku Mas niku. Sok ben dadekke tokoh niku. Nah, nggih. Gadah nggih perkumpulan. Tanggane Pak Sigit sing ngawur kula, mboten kula sing ngawur Pak Sigit. Nggih, nggih. Nggih, soalé dhisik kula. Kowe ra kena meri karo aku mergo aku sok ben arep disawer akih karo Mas Noval. Nggih, ora kula iso ora iwi belas. Pun matur nuwun anjenengan nyanyi ya ora penak, nggih. Nggih. Nggih, pun Senengane lagune niku ayang-ayang. Oh, nggih. Karo Pak Haji Wartoyo. Terima kasih. Matur nuwun Mas Noval. Mas Noval, sukses selalu Mas Noval. Matur nuwun Mas Noval. Muga-muga tak dongake Mas Noval muga-muga ndang entuk jodoh ya, Jo. Amin. Amin. Loh, Aku jodohnya. iku mau urung. Apane? Urung garwa to. Dereng tesih legan. Walah jenengan iki piye kok urung garwa to, Mas? Jenengan mara nggen kula Rebu Pon. Kok goleke jodoh? Lho, ya kula takoni. Takoni apa? Ya kepengin dijodone sing kepiye ngono. Iya. Kula Lagune ayang-ayang, Jo. Oke. Iki ana Mbak Sasa Karo karo Mbak Mbak Hani. Hani. Duh. Iki upama sindenku kaya ngene kabeh bayo. Pripun, Pak? Wah. Kan sampun. Dodo ora tau izin. Apa meneh sing nyiter kuwi? Walah. Lagunipun ayang-ayang nggih. Wis ae. Nggih. Jo kelingan nggih Jo ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang. Sanes. Sanes nggih. Sanes. Sing ayang pripun lagune? Ayang-ayang ku ayang. Niku. Bener. Tunggal. Awakmu kok pinter to sayang. Kok kowe kok mak-mek karo Mbak Hani? Wong Wong Mas Noval sing bayari ora wani mak-mek. Aku bayari sinden ya ora wani mak-mek sinden. Lah amargi di atas panggung. Nek ten ngandhap nggih. awakmu ki jatahku bengi iki. Ngaten. Dalang kok iri wong dijatah dhewe ya. Jatahku apa? Gedebok.
Iya. Kuwi lho ya mulus glowing ya, Mas. Lah iya. Glowing. Sayang awakmu nyanyi ayang-ayang ya. Karo Mbak ayang-ayang. Sasa. Karo Dik Sasa ya, Dik Ya, Sasa. cintaku. Waduh, diundang cintaku. Wong loro cinta aku kabeh nganti bileng aku. Upama tenan kowe bojomu loro kaya Mbak Sasa karo Mbak Ani kowe piye, Jo? Lah pun Pak Igit, aku seorang ngantek sepasar matek aku. Lah kok iso mati wong Ayo. bojomu loro ayu-ayu. Rene mikir ora mergawe ranti dhuwit tak tinggal mergawe wedi nek dianu wong ya. Mumet sesuk. Mbok pikir terus sesuk kowe alum-alum. Cilik matek. Oh iya Ya engko tak ewangi nyambut gawe, Mas. Nah, sayang. Dodolan onde-onde kaya Mbak Lila lho. Oh, Sembarang isi enek ku kene Mbak Lila isi degan, isi parutan klopo, isi kikil, barang isi botol. Sesuk diisi motor bareng malah Nah, laris. hadiah Iya. kuwi surprise. Sayang Dek Sasa nyanyi ayang-ayang nggih. Iya, cintanya Agung nggih. Kak iya cintanya aku ya Allah ya. Krungu dhewe cintanya aku. Jare mbak-mbake krungu kudu mutah lho. Alah, krungu dhewe cintanya aku. Alah, cintanya aku. Alah, delok kene rasane kaya matahari terbit kono kaya grahana. Mbak Sasa, upama padha legane lho antarane Julang karo Dalang ngono sampean pilih sapa? Upama lho. Kula milih bojoku dhewe. ora iso Bener, der, bener. so. Ora sadar. Wis. Ora kaya Hani. Ora sida Milih der. Bojoku dhewe. Wis, Hani ki anu. Awakmu ki masih endi mau bocahe? Gurimu. Awakmu ki masih bojo melu nek ning panggung ki ngepake nek awakmu ki legan nek perlu bojomu ki kono lho. Wo. Yang ngalese aja ning kono sampean. Iku nek bojone. Sesuk nek melu ki kek ana obat tidur. Kaya aku Yojol. lho. Di antimu. Kaya aku lho bojoku tak ombeni CTM 2 kilo. Lah yo. Ya muntruk kuwi engko malahan. Sok ben nek tak takoni milih Dalang apa Julang, kula milih Julang. Kok Julang nyaurane mripatmu bidak. Yo, lagune ayang-ayang ya. Yes, Iya, ya. nggih. Dados Mbak Sasa dan Mbak Ani. Yo. Cakraning ra. Ani kusuma.
Iso, pun mungkin ya. katur. Ya, nada gamelannya agak tinggi. Nggih. Bes nadane. Besti. Bar bes engko diunggahke share. Dadine Beser. Terima kasih Mas Krisna. Suka wayang kulit ya Mas Krisna. Pokoknya gerger nonton wayang kulit saya seneng. Iya. Mas Krisna niku asistene Mas Noval. Asine seneng sindene niku Pak. Sing garae seneng nonton wayang niku pemuda-pemuda zaman sekarang nggih sindene. Iya. Ngono kuwi. Nyogo Ngejokne awake bareng. Tapi juga Aja nih kok yoga-yoga pemuda, yoga-yoga tua ya seneng. Nggih. Nyogo-nyogo tuwir-tuwir ki ya senengane aja ya sinden. Iya. Ya karena malam hari ada kamu berdua jadi agak tambah begitu. Oh, Tapi- begitunya gimana? Saya ingin mendengarkan Mbak Hani itu ngerayu sampean ajulang dengan Sio. tembang. Bawa tuh kan, terus barang bawa arep apa pangkur yo kena. Pelok ya. Kangenku tanpa upama apa mingkar-mingkur ya kena bebas. Napa slendro boleh. Oh iya, oh slendro songo Pak Pit. Pocong-pocong. Iya. Rungokke iki suarane Mbak Ani Kusuma. Cah Kediri. Tulungagung. Tulungagung sing Kediri Mbak Sasa. Wale, Sasa Pak Kediri, Ibit. Tulungagung. Urung Monggo. apal marai urung tau moro. Iya. Monggo lek jenengan tindak mriko monggo mampir. Ya, Aku biyen iki nek ning Tulungagung dolanku ning Berjo ngono kan. Berjo. Ning Unut. Oh, ngono ten pasar to. Ning gone Mbah Raji bakul kopi. Kayak tau roh dah. Kono ku nggon penak-penak. Ngano nano. Nyingkar nyingku Halah wong bejo kalah rupa menang nasib iki. Wiwitane nyingkar nyingku Gandeng nopo niku Mbak Hani? Mur batang. Batang. Kok isih Kok ajek. enak ya aku nasibku mau dadi batang e lho. Kok ora mbok otopsi diolak-alik ususe. Kok batang toh tipe? Maksudku kakak. Iya kakak masa. Kowe wani ngambung tangane Hani. Coba piye mau piye. Ambune apa? Telek. Coba piye olehmu ngambung piye mau? Oh nggonku dhewe. Lah. Hani engko rasa mantuk nggih. Mok jak ning ndi? Ah, ngono ning kene wae, cedak kene wae rasa mantuk nggih. Nano. Aku mbemboh engko terus parani terus aku engko mbok cium-cium ngono. Lah ngono ya, Iya. cium-ciume piye no? Ana ding tang, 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 ding. Nah niki lho wong ayan, Pak Bu. Tabane kok malah kaya barongsai. Ketek ogleng lho. Kudune ya bagus dhewe no. Ganteng dewe ala gadul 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 emplekenge salah gadul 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 ganteng dewe jolak prengus dewe lang. Sayang, Apa? mik ceceh. Mbak Ani kuwi jolang kuwi mboke nek ngutang yo ganteng-ganteng dhewe. Piye Jong mbokmu nek ngutang ke? Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng-pinteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng. Pas cilikanmu biyen yo. Biyen. Pas cilik. Iya pas cilik biyen ki aku ganteng. Saiki Saiki jo kenek rudal balistik dadi ngene iki. wis ora iso dirubah meneh ya. Mas. Ora. Kono salahmu ngejak bojomu ya wedinan. Iki Bojo kula ora nyapa-nyapa lho sayang. Masa? Heeh. Ayo jajal ya. Wiwitane Oh, alah, engko terus minggat. Minggat ning ndi omahku Minggat waduh. tembang to. Oh, ya. Nyingkat. Karo Mbak Eni gandrungmu penak endi Jo karo iki? Lah Pak Igit. Iki awane enting iki sitok abote ra karuan. Kaya junjung apa? Kaya njunjung deker. Nying
Julangke Julang duwe bojo kaya Sasang lah omahe rubuh. Rubah wae iki tetanggaku terus do nguwinceng kabeh nek gendeng-gendeng kepen roh polahku. Aja ngono to cintaku, aku ya isin lho lek. Ya ngono kuwi. sayang. Genti Mbak Ani ben nembang terus. Cindingane Pak Pit. None no. Lingset yen ke Piye? Meh foto apa? Perwedding Pak iki. Apa? per wedding Iki lho sing ning gone ulem-ulem iki lho jenenge apa iki? Prewit. prewed. Ya, Lah nek prewed. per wedding ya ngene wae. Ngene. Aduh. Ini. Per wedding. Lelampahan kang Aku cara gak merongos nang ganteng lho ya. Cuma kok bentukku ngene. Oh, merongos to. Duduk anu praupane sampean sing kemunduran. Yo gak tresno. Oh ala. Mama bojomu nggawa watu kok. Ora, ya ampun. Ora to? Ora. Ora jam tangan nih. Ndas. Tresno tulus. Ora usah nyawang kono. Ya wis. Alah wong ganteng karo elek nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine ya nduk ya. Lah opane? Nadyan ningku buk asmara. Kok nggo anteng eram ngene iki lek gawe piye jane? Telek. Dekike kuwi wetengen. Kuwi cilikane ditubles kanggo drei kok. Kok kisut? Niki Iki- kisut napa dekik? Iki kisut. Terae tuwek. Nggih ngapun. Lah awakmu saiki ayu sok ben 60 taun kas ya bengkong-bengkong. Lho, kula lho saged tarik benang di Sak jaman saiki ki enek sing jenenge botok. Apa betul. Botok sing disontek-sontek niku lho botok. Heeh. Oh, tarik benang. Iki ndek iki ditarik malah sak ndasku muntir. Papa, tapi kan ngono kuwi kan ada biaya. Ya enggak apa-apa. Kula nyuwun artone 100 yuta mawon. Ora apa-apa 100 juta kecil creng iki engko. Pundi? Nomormu ndi nomor. Nomor rekening. Paling Listrik, nomor listrik. Nomor listrik. Rekae arep meneh dhuwit mekare lho. Mumbyuk. Awakmu yo roh ae nek aku ndek Mbak Ani, Dalem. ning omahe Julang engger kemis sore nggo kumpulan Bang Mekar. Lah nggih. Ibu-ibu ke dong lumpuk wong 10 apa wong 11 ke dong apa aja ngene kono engger. Apa ke? kae do kumpulan Bang Mekar. Lah kok dong ngomong bareng kaya kur ke ngomong kae. Kae kan mesti enten yel-yele. Oh yel-yele, Ibu Bang Mekar piye yel-yele? Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Ya terus? Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Kowe kok apal? Apal wong sing ala gayane takok wong busikit yo duwe ngono kok. Alah. Bar ki terus nyanyi Mars PKK bareng ya. Nggih. Heeh. Terus mari kita semua sebagai warga Indonesia kita nyanyikan lagu Mars PKK. Piye nyanyine? Heeh. Nyanyine piye? Korsine poklek. Piye? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera 10 program pokok PKK sandang pangan gotong-gotongan. Gotong royong. Gandeng ndak sore dienggo nganti Julang ki apal nggo kumpulan Apal. ibu-ibu ngono kuwi. Apal. Saya Pak Sigit melok kepengin melok persatuan. Gak. Iya. Heeh. Loh, ora kepengen melok kono ketuane ya. Iya. Kaya roh ae. Roh ae. Lagune napa Mbak Ani ku Mas? Berdua sama ini, berdua. Oke. sama ini sama sapa papa? Ya. Awakmu karo awakmu. Oh. Lestari ya sayang. Lestari. Ya, papa. Ini kesukaan Bu Tantri lho. Oh, Lestari. Lestari. Oh, gitu, Lestari. Kesukaan Napa sing Bu Lestari, tak tong gendang to dong, tak tong deng tak to deng, deng tak dong dat dat.
Awakmu juk kawur aku kok ora mari-mari to ya. Iya kok. Rasa tresnom kuwi lho. Ngono. Kuwi bojone Julang angger pas umbah-umbah piye Jok kae? Kok ijek kok jendela nembangi ki ya, Pak? Bojone kula nek sikapem yang penuh berhak. Sikapmu kok sikapem. Lah wong Rembang kok Mas, wong Oh. Rembang ya sikapem to. Sikapem Sikapem yang penuh besi dan sayang. Oh, apik bulurah ndek inginane. Bulurah ngendi? Jawane ngono karaoke Pak iki. Karaoke. Karaoke. Bulurah karaoke pripun? Miki anyar. Miki Lah anyar. tapi krana sone iki prepet-prepet dadine kaya ter. Piye? Tes jawane tes ter. Ter. Arnur arkrum nyar ya der ngono. Iku jenenge terai operatore sing goblok iku. Operatore. Operatore. Lah kok nyanyi sirkar muryar ngono lho dadine. Piye bulurah bensin tumbas malih, Bu? Lah iya. Ayo bacurke lagur. Iya. Mangkatut Perker melak. carkar katut mike bulurah.